Sowan Karon Butatin. Ketuk goreng nyamikane. Pengki bawa maman lho. Iso. Weh, Panganan kabeh. buntil lan menduan. Ketuk goreng. Mimiane. Nyamikane kok mimikane. Nyamika. Kok tekan mimik lho. Wong gethuk kok dimimik. Ora gedhok Mas, gedhok. Garang ya Mas, garang Gedhuk. saiki wis kulino mimi. Gedhuk. Weh, geduk ya. Iya, gedhuk Banjarnegara. Uget. Iya, gedhuk goreng. Wah. Rika doyan ora? Iya doyan geduk-gedukane Mandiraja ya. Iya, Mandiraja. Kayak kowe. Rika kan ngerti kulon ya kan bisa kayak ngapak ya. Iya, teyang sidik-sidik. Iya, dijen ngawulan kan. Iya, kan. Ngaula sapa-sapa lah. Ngawulan Ngaula. sama sing mesti duit. Omongan teng plekutuk ora karuan. Rika teyang apa? Rika tanya ngapa Rika? Tayang ora. Jajal takoni jajal Rika. Cidor. Kok cidor ki ngene. Kan banyak ngapak kok. Orang ngapak karo kapenat. Iya, betul. Cidor. Gedok nyamikane. Iya iya. Teh kental kopi bubuk. Kopine bubuk. Kopi bubuk. Kopine iki lho. Turu. Lah ya kopine. Turu. Oh. Nek bahasa kono kan kudu nganggo Iya kan, dadine turu dadi apa? Ya. Bubuk. Heeh. Bubuk. Sekapulan kinepat ilir. Oh ya aku terus. Iya. Eling, kula eling. Dudu ya. Betul. Lalapun teko jogan iwak gramet mangut maring sanak maratua teka mrene kula warga tambah maning sumangga pesta raja Wis, tone sampun. Cet. Pesta Raja. Nggih. Sambel kemangi. Sambal kemangi kemangi. panjuran saking Buratna mangga. Nggih, saking Buretno. Buretno. Retno. Nggih. Ceket ya, Mas. Oke. Tengah. Wah. Ya.